Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifate Nabi Yahya niku wa sayyidan lan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan, tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan, tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur. Hasur iku ora dari grejet ambek wong wedok. Layar gobu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyad berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor hal itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya ya dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad, Syekh Muhammad bin Ahmad. Iki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir sing saking ulama riyin iku nafsiri Quran lewat napa? Mufradat napa? Mufradat itu kalimat per kalimat. Jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa? Kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah Taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya. Disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid. Padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lah niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mongal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Anak kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nanti amen bilok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang kok dibogeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi dia juga sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu enggak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Lain Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya digoda setan tapi tak lono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Lan setan iku kula barang ngukuru, setan lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe iku. Alal hawa. Jadi sing darani sayyid, lah ya niki kula crita nyerana, jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufrodat. Nah, maknani mufrodat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling manggilane ya abdad dirham. Waya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti duka teng sahabat Ka Isa Abdul Dinar, wa Ka Isa Abdul Dirham. Celaka banget wong kok kawulane duit. Pemane kawulane nglamun, tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal, tambah napa? Elek. Wong sugih medhit, muga aku sing sugih wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem entek iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsan.
Wong tahu ditugoni Nabi Muhammad ape-ape uang donya di masalah, cuma tahu tugoni wong-wong iku yo tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pas di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin, ora tau ngaji. Lalu tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah, mau ditugoni balamu iku. Masalah gue pakete wae. Dunia. Wes akhirnya sampai sak Indonesia, sampai Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama. Juk sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, apa? Ora ikhlas. Juk swarga ndek ra gelem. Imam Musola juk swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku kok neraka ora gelem, padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum deh kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu, baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi, baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional, sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya teniki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir. Tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok. Karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budak turu. Anake cedhok iki WA, nang budake WA. Terus saya wae kada terus. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat apa budak? Budak ya enggak apa-apa. Tapi budaya apa budaya apa? Nas. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalahno hawa, nafsu wa ala iblis iso ngalahno apa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Jadi ora oleh ngekeki harapan lebih. Presiden iki ora oleh. Wis tetep lumayan, nek presiden wong apik lumayan. Nah, tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Ono dipimpin nabi ono munafik ono wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Wis biasa wae ono masalah. Diselesaikan ora iso ora wis ben. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora urusan. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantes sih. Kalau pulau ini pantes-pantes mulang. Terus dadek oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko raro dadi roh. Sangko rondo tapi ora usah ambisi teman-teman. Mari kecewa, mari doa. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi tak isa abdul dirham, tak isa abdul dinar. Malah nak kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek pangeran sing disembah manusa ning donya iki napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngerasa takbur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab.
Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ono demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai nyun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmin nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangeran? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing dadi hawa nafsu sebagai pangeran. Muangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres ora kangelan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai orang dan itu sah. Aro'aita manitakhudha ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhudha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang blotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepura bojo kula, bukan karena saya inon kubut, karena tadi. Justru ketika saya menang, harus ada hadmun nafsi. Nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya. Karena tadi ini bukan urusan sok bijak pun. Kalau biasa juga sepura anak kula Hasan dia biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu.